dengan panjenengan sedaya. Pramila semoga panjenengan ngawasaken amanah saking pemerintahan. Pramila tidak balik wekdal sakmono dalah kanjengsoro Allah sedaya. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil qail man kana ala dini wa dini aba Ibrahim wa Ismail wa Ishaq fal yatajawaz. Wa man lam yastati falyujahid fi sabilillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd. Wonten pangasengipun para ahli para ulama alatin rahmi wa karamiyah kanthi sadipun mulyakaken Allah subhanahu wa taala sanggan tansah kula dari fatwa sabun nasipun dumateng bapak-bapak kiai kang saestu sanes kosbat asma tunggal gubernur tunggalipun sedaya kang tansah kula hikmahi sesepuh pinisepuh saha kasepuhan kang tansah tuhu kita hormati. Bapak Lurah Kelurahan Kebumen sak perangkatipun ingkang tansah tuhu kita hormati. Calon pinanten kekalih ingkang berbahagia panjenengan Bapak Parimun Saiful Hasan sekeluarga ingkang tansah tuhu kita hormati. Pengembyong calon pinanten kakung saking Pejagoan sedaya ingkang kula hormati lan boten suka dumateng sagunging para rawuh kakung saha putri ingkang kula matuki. Sedherekipun kula matur kula rasaken langkung rumiyin monggo kita dherekaken kita tansah tasyakur, tansah mengucapkan bersyukur dumateng ngarsanipun Allah SWT kan di kulo tahmid alhamdulillahirabbil alamin bilih wonten ing enjang punika kita tansah kabaran nikmat sehingga saged makempal manunggal wonten ing menika majelis kanthi boten wonten alangan setunggal menapa alantaran badhe anyaksani wonten ing punika kabul antawisipun Mas Yasir Mubarok bin Bapak Muktada saking Pejagoan ingkang mridhokaken Mbak Yuniati binti Bapak Parimun saking Kebumen Kelurahan Kecamatan Kebumen. Salam-salam ingkang kawula lan panjenengan sedaya ngajeng semu syafaatipun saking dunya hadir akhirat amin Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah nembe sawetawis kawula sampun wonten pemeriksaan dateng berkas calon pengantin kekalih sawalinipun alhamdulillah secara administrasi sampun mencukupi kangge pelaksanaan jebul antawisipun Mas Yasir Mubarok ingkang gredo kalian Mbak Yuniati. Selajengipun kawula disambut anglengkapi minangka salah satu kalipun rukun nikah ingkang menika saksi kekalih leres saksi ingkang nomor pindah dari Bapak Muhammad Hamim saking Jagoan, saksi ingkang nomor kaping kalih kalipun Bapak Suharman saking Kebumen. Selajengipun dumateng panjenengan Bapak Parimun panjenengan Bapakipun Yuniati sekaligus minangka walinipun mesti ini pun panjenengan kewajiban nikahaken putra putri panjenengan. Monggo Pak Parimun panjenengan ngijabaken piyambak putra putri panjenengan kawula saking Kebumen saking kawah Kebumen sifatipun namung nyekseni saha nyatet wontenipun peristiwa kat nikah putra putri panjenengan hak lan kewajiban dumawah dumateng panjenengan minangka walinipun. Monggo Pak Parimun. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Pengulu Parimun Pasar Wali Lumatang Panjenengan Pulau Suwun Panjenengan Kersawa Makili Pulau Nikah Akan Anak Ula Istri Ikan Nami Yuniati Ikanto Yasir Mubarok Bin Bapak Muktajan Kandi Mas Kawin, Arto, Rp1 juta kontan. Tetapi Pak Pasar Panjenengan dumateng kawula sebagai kawula panjenengan nikahkan putra putri panjenengan Kasmo Yuniati pikantuk Mas Yasir Mubarok bin Bapak Muktada. Kandi Mas Kawin Arto Rp1 juta sambil ibu bayar kontan. Nanti ya. Hadirin rahimakumullah, monggo kita syahidi kita saksikan sarang-sarang. Ijab kabulipun Mas Yasir Mubarok ingkang beredar kalian Mbak Yuniati. Sedherek pun ijab kabul dilaksanakan monggo kita pikakan di wasil mul kitab satrasipun Mas Istighfar lan Syahadat khususipun calon pengantin kekalih masing-masing kaping 3 satrasipun pelaksanaan ijab lan kabulipun. Dumateng para rawuh sedaya kasuwun doa restunipun mugi-mugi ijab kabul saged kalaksanan kanthi lancar mboten wonten alam semoga menapa amin Allahumma amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhadini ahli kulliniyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aqulu qawli hadza fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah uzawijuka ala ma amrallahu bihi min imsak bima'rufin aw tasrikin bihsan liqarin ta'ala fil quranil karim wa ashiruhunna bil ma'ruf wa ala ma amaru bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liqaulihi ittaqullaha fi nisafa innakum makhadumuhunna bi amanatillah fastahaltum furujahunna bi kalimatillah walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Saudara Yasir Mubarak bin Bapak Muqtada, saudara saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Yuniati binti Bapak Parimun untuk Anda yang walinya ayah kandung sendiri yang telah mewakilkan kepada saya ijab saudara dengan mas kawin uang 1 juta rupiah telah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Yuniati binti Bapak Parimun untuk saya dengan mas kawin tersebut telah dibayar tunai. Sah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi hab li minas solihin. Allahumma alif lana ma ya'lamu wa hab lana min ladunka rahma kama alafta bina sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa khatika jahibuna wa alifina maulana wa alifina sayyidina ali wa fatima wa zahra alifina huwira wa kalamu fina samai wa al-albi wa ma'i wa al-fin birahmatika ya rahman rahimin Allahumma sallim huwa birahmatika ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam izzati amma yasifuna salamun alal mursalin.